Niki di SMA kabeh. SMA kan mlebu kuliah ning ora apa-apa, ben kuliah kudu nguri-nguri budaya tetep. Dari kita pergaulan yang tidak baik, mending kita menguri budaya Jawi. Nggih. Kok nek pergaulan yang tidak baik, jadi sing ora benar, jadi ora apik, mending menguri budaya Jawi. Ayo Cayo, dianteng Cayo. Ayo, goyang. Masuk dong, masuk studio 1 TVRI Kudus.